Mohon perhatian kepada hadirin yang memiliki mobil Calya dengan plat nomor AD1363FS, kami mohon untuk segera memindahkan mobilnya. Sekali lagi, pada hadirin yang memiliki mobil Calya dengan plat nomor AD1363FS, dimohon untuk memindahkan mobilnya. Terima kasih. Tuturipan handa yani datan kewuran salwiring reh sanes majuning jaman yekti kadadi dene gegaman obah musike kahanan awit kumlete panguwasa kang sangsaya dhuwur nanging tak tetek iman aja katrem ing bungah kaduk gambira lamun kebagian kesanding wekasan gulung komeng kedelarong lamun susah amanjik ora metane alaning liyan ya Semar ya aku kang bakal gawe pepadang muga-muga warsa enggal iki dadi wasitaning wiwitan kabecikan pagebluk enggal sirna apa kang jinangka dadi kasembadan kebak ing pengarep kaya pletek ing saya ing bangwetot diwiwiti saka mbangun kahyangan ya orang arang katembo dene Petruk nyaketa mrene dole Semareka den prayitna semurire. Hi, this Iron Wallet crypto wallet that has racked up over 1 million installs on Google Play, Apple App Store and Huawei App Gallery. To ensure you